musuh bakul iki susah. Tapi ora apa-apa lho. Ora apa-apa. Padha kayak rezekine lho. Ya ya. Saya sosis enak. Itu aja sosis. Aku yo jenenge siji lho. Tenang. Pokoknya dungoku kagem anake Mas Nopan muga-muga sehat selalu, panjang umur, besok iso ngangkat derajat wong tuwek. Amin. Amin. Oh, contone dadi wong sugih iki menak iki. Menak. Delon to, gawe ulang tahun anggap real terop ya terope dhewe. Terope dhewe. Son ya sone dhewe. Sone dhewe. Panggung ya panggunge dhewe. Sapine dhewe. Ayo. Pengen mangan ndok ya ndoke dhewe. Jadi bojone kuclek ndok nek tuku ga. Lah sampe ndoke Mas Nopan buat pangan. Mlakune mrene iki. Udu kuwi. Di polane ne. Polane. Mas Nopan kok kula awat iki jeneng. Ayo le. Ayo kena le. Lho sosis pun jebret lho, sosis pun jebret lho, yo. Kalau titik enak. Panas yo delok yo ngadung nek. Kowe jenenge wong seneng budaya iki malah toprake tekan. Yang to ketoprak sesuai budaya iki. Ora. Oh iya. Gendakamu teko sapa? Iya. Oh, Yati ya. Anu le, aduh, si Adam lah. Sik aku tak nemoni bulekku. Iya kan. Aku bot 5 botol kira cethuk bulekku. Ya, Pak. Di Yati to. Itu bulekmu, itu buku dek ini ujung ini. Buku. Wala bulek. 5 botol ora cetok. Ayo, sama bodoh, ayo. Bosok, ya. Oh. Moga selamawan badai jaluk THR, moga. Mulai kalungnya bilang entak. Nih. Oh. Ini kok seniman ra bijaksana. Aku ora seneng aku. Oh, warai iki duit akhirnya melu rono kabeh. Iki kocok kan. Meneng tak urusin. Wis seniman kocok Udah yo amit geni. Tak omongane dhewe iki lho. Nek emas ngono kae iki lah enek ikatan saudara. Ora ikatan ngono bulekku ya padha karo mbahmu. Ngene iki nek wis tak jaluk ngene iki kok dike sapa to yo nggih kowe iki. Boleh, Bro. Rambulo. Berarti aku nyeket. Kata dulu dong. Kowe ini apa? Omong lo kan nambah 10 kalau 50. Kowe iki kok Ini lagi seniman ini gak apik ngene iki delok YouTube bocah-bocah cilik-cilik duit akhirnya ketemu duit toh. Ya amit. Oh niku ora oleh ngono kuwi. Iya aku ora. Begitu suara nomor duit cerita aku ya ora ono. Patang saya kata aku. Aku lho pakai kenyi ae. Iki lho cekelan iki masalah perkara duit kok iso kene. Oh ganuan bubut kabeh wonten iki. Iya. Nah, iki ngono kena gawe bondo remi duit. Tak gandakne kocok. Iki kok tak remi. Duit sak mono nek mung rembug kok. Kuwi pira nggih?
Siap 56. 56 berarti 120. 120. Umpamane iki lak kowe iki sekolah Iya. aku pinter to. Gelem ono to buku. Seket-seket lho. Lah tekan genep ya kok. Kowe nek sekolahmu pinter, Ya, nek takon milih ya. dijabut duitmu apa nyawamu? Kocok e. Lah aku duitku to. Ya iya wis. Hei. Hop. Hop. Oh. Ayo parkir. Kowe nang omahmu open-openanmu apa? Bedus. Suarane piye? Brak. Masmu open-openane apa? Sapi. Suarane piye? Mo. Lah yo mo to. Oh, no, enak ya. Lah ya tiba ya kalah lecet duran aku ki ya. Nek kono gawane ora mikir ngono aku. Enak joget sik. Ben dipikir mas lompat ae. Ya baret. Cincin sama deh. Iya. Gajah merak monggo.